Rembulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake ojo turu sore kene tak critani kanggo sore kene tak critani kanggo sepo bengko sore lamun tua kleru mimpine alamat bakal ketun gurine lamun tua kleru mimpine alamat bakal ketun gurine wong tua loro kundur ing asa pangeran anak putune rame-rame rabutan warisan anak putune rame-rame rabutan warisan kepungkur omak zaman kuntutan wong ora waras dadi tekonan zaman kepungkur omak zaman kuntutan wong ora waras dadi tekonan kang ditakoni guyu cekakaan cepul kang takon wis ketularan cepul kang takon wis ketularan Des, gomik ra krungu. Andi. Ayo cewek. Ayo. Lek. Lek. Memi jaluk siji mek. Lek. Iya.
Pilih le. Aku mlaku rono ngerti brongos ngono. Kowe cah cilik-cilik lho. Hati-hati. Apa? Bangune mie ayam. Di. Aku le ayam to. Ya salam saya Mas yuk. 1 2 3 4. Assalamualaikum Kepiye lek? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ning kene, kowe sampeyan ning kono. Aku di sini. Dan lo di sana. When to one go, 1 2 1 2 1 go 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 thank you. When to modot juta he Makane modot. katok esebret. Ayo lek iki acarane apa? Acarane nganten. Nganteni sapa? Gone nganten. Nganteni sapa? Nganteni sapa? Aldi. Aldi. Aku itu kan gedange. Aldut. Oh, ki Abdul. Aldut. Oh, Dadut ngono. Iki ngantene maune Aldi mesti ganti Aldu. Iki nganteni mune ning kene nanti yo. Heeh. Aduh, iki mesti bukaan siji iki. Kayak kowe ngerti. Dhewe nek gogok ngarepan mesti digarapi ati dik, njom mlebu. Ayo kayak mesti ayo. Buka pintu siji. Adik, kamu harus siap-siap gitu. Bukaan satu. Lah iya wae ditungake ketemu kekalih pengantene muga-muga gantikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah iya to. Muga-muga ben ndang duwe. Waduh. Awak dhewe sing pindho milih setia rimba Indonesia. Kula ping pindho iki ya. Padha aku ya. Iki menungso apa-apa to iki? Oh, tem nganu iki termasuk tikus. Tikus sing matane gedhe ndur. Tem Jerry lho. Piye? Ayo. Apa ngertine kok ngomong-ngomong munggah. Ayo. Aduh, Ya Allah. itu gedine mlonthong ya. Nek bapak niku teko mek guyu-guyu. Kita coba disapa teman-teman kita semuanya di sini matur sembah nuwun. Ya, Mbak, foto Mbak, untune mrongos, Mbak. Ya, ya. Nah. Bentar, iya deh Mak Senet ke apa nih moto? Moto gue ke flash hidung gua. Ya ampun. Gue silo untuk gua. Sunlight tuh, silet gue dituil-tuil. Mana? Ini itu Zan itu menuil-nuil silet gua. Iya. Endi ngantene kita? Halo Mas. Halo. Ngantene rene ta? Iki ta. Ding nong ding nong ding nong ding nong ding. Monggo. Ayo kok Ding nong ding nong ding. Ki cangkeme. Ding nong ding nong ding nong ding nong ding. Motong para pamirsa sedayane punggung klik. Cangkeme dong kling tung. kon ngisor. Alah, mesti. Iya. Ting nong kling nong kling nong kling. Dang. Ayo lek dut. Ting nong tir nong kling nong kling Tunggu nganten kekalih sambut sing sasar rimbit wis kadung medal dampyak ing ketel. Petuk, kene tuk. Kowe iki takon dong kling tung. Kling kok ya. Kono men metu malah. nong kling nong kling nong kling nong kling dangdut nong kling nong kling ngang dangdut Nyah. Kok iso dangdut. Ayo ta. Sing kene ta. Ayo. Ning. Lah malah mami dhewe ya. Dang. Mengerti kekaring sampun kemetal kene menika mriki selamet plampat dampyak. Ora gelem duwite rapo metu. Dor. Apa to iki? Itik dan tirawak
katir tir ala katir tir ala katir aku surat kentir to iki aku seneng nek anda sing menikon ala kadir tangane kok wong setruk ala katir yuk disapke sik yo siapke ayo joget betul direpret betul ayo wis keke nek garing aku yo iso kok nek teles ramuni nek teles ramuni garing muni aja ayo ya Allah ayo Pak sampean ngarep ora riko ning buri riko Bu kayak ora ngarep apal murah riko ayo mi ngarep li ora apa-apa wis gondol kaya toyol tial-tiul jangan lupa YouTube and channel iya baik ya malah lah. Baik, yang satu ini dengan tampilnya montolnya Indonesia, tentunya dikasih dengan tembang-tembangnya yuk bersama Mas Zen dan Mas Iqbal dan Bakul Soling. Oke, oke lucu pas lah. Dan juga di sini dan teman-teman kita semuanya dodolang pitik. Iki serabut. Ya, yuk semoga rojate awal-awale. Apa? Nih. Prakanca ya hei anake sapa kae ayo malah mangan apa riko ayo Prakanca sing kepiye jare kae kepiye riko ngerti apa ora wes kok wong tuwa sing ngarep yang mumet iya tak diajal ra mumet wawas iki lek ayo prakanca nah mumet ya gayane ayo wapan salah awas lek jajal lo ku nek kasih salah sempok iye ya ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira alama ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji kaping 5 haji lamun puasa ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat tengah poso wulan Ramadan beli mo kaji lamun kuoso di burung abakku mampu Des, kendanganmu apik ya jalan Des. Ngendeng.
Aja dadine. Nek aja dadi. Wis. Ki mubeng sih apa wajib meneh? Wajib. Ya. Oh, sik. Ono lah, ono nyihane. Nek pinter ngendak apik. Iya, nyanyi Pak. Thailand. Oh, Thailand. One, Kok sik iya. 1, 2, 3, 4. Aku sik jok tanduyung. Iya. Kok nek aku wis mlebu. Aku nek wis mlebu. Apa enak no? Amanta pati, apa tete, apa tete, apa tito, apa tete. Wes dadi meneh. Kowe tak pasrahke Memet lho. Nek dadi apa? Nikmat aku lengan. Lengan Apik we. Aldi kalah. Oh. Waduh. Aldi. Yuk, kowe nyanyi yo. Nyanyi Jawa. Tak kene. Oke. Kok kerupiak aja. Nyanyi Jawa iki jojat. Ya. Kerupuk kerupuk ana kejang dipangan codot niwa sayang jebulane modot apa tetenya apa dia Aku. Wis kowe. Yo dadi temenan iki. Ki dadi temenan iki. Heeh, dadi apa? Rasa ngising. Ora. Mau sing ge nganu dikancing. Bukan aku kok silite di memek-mekke silitku mlendos. Rojen. Heeh, Jen. Jo. Yo. Ala kadir. Numrolaton lho. Mafailaton Assalamualaikum minal anbiya ilaihi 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 Mafailaton Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Dulu kalian joget mah marai ngelih tondes. Anu nih. Lato-lato kok nang dhuwur to? Ora ketek-ketek gitu. Dikir.
Des Jo belaku sih Des. Belaku sih. Ya. Yen awan aku rato yang mangan, yen bengi tan satu ruklisian, sing tak pikir rondo teles wetan dalan, dadi manten sepasar kowe sepakatan. Utama go pawukir asmara dono, atiku bingung sing tapi ke ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga, rondo teles katon-katon ing netra. Disuntik ora tumomong, ora kangen disuntik kok malah neman. Loro rindu dicemoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu jam itu ketok-ketoken pipimu, turu jam 8 ketok-ketoken janggutmu, turu jam 9 ketok-ketoken ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kutut manggung pawukir asmara, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga, rondo teles anggon katono nang netra. Lara prontot disuntik ora tumomong, lara kangen disuntik kok malah nemen. Lara rindu dicamoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Jam itu ketok-ketoken pipimu, turu jam 8 ketok-ketoken janggutmu, turu jam 9 ketok-ketoken ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kok bungai ngapa Des? Oh baik ya, baik tenan. Ketularan Anda sih.
Ya. Oh, malah 10.000 di tuku bubur kok. Oh. Preka sampeyan tuku bubur. Tuku bubur telu yo. Mangane enteke kono kabeh. Tempene 4. Lho, sing kene naik siji secuel. Weh. Golek. Lali aku. Baik thank you bos. Moga-moga tambah rezekine sehat selalu. Sing guru siap-siap neh ngono. Apa? Ora sah. Aku weruh kok wong wedok wis duit nae. Ambek dino, Mas, bojone sing diomongi Mas. Iki tak delok-delok bojone iki termasuke ya wonge kalem. Tak delok-delok kalem iki. Iki termasukne ora dinae duit biasane meneng tok. Heeh. Termasuke engko nek ya rada trewes sithik lah. Iki nek termasukne kaya ning mburi nek des kobongan, pancine kobonge, "Mas kobong, Mas." Ngono ta. Ya bojone. Nek sesasi, "Mas kobong, Mas kayak kobong." Ngono. Ora kita piantene apik. Yuk dilodat sik. Kok sik Bu ya sabar. Heeh, engko tak joget, Bu. Iya. Lunga-lunga gelemper. Yuk, dirodat sik, Mbak. Ayo. Sik lek Zen. Karaku Pak Jikong ndak tutupi sik. Aku curiga karo bocah-bocah kono kae. Ku mesti bubur telu dipangan dhewe. Tundang rene kok mengarak curhatan Des. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita ilmu derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Semoga bisa masuk surga. Kita pemuda Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sabatin di untune malih. Oh anu boxing. Copot untune. Ya wis, saiki rodat wis alhamdulillah sapa meneh iki. Mboke matur suwun, Mbok. 5.000 meneh. Lek juga lek. Ayo aku wis kepledes karo Giajah. Oh, sing wae di Riko. Balik. Nah, apa? Odar lo kesinan. Ayo kowe kejono. Ya. Wis coba suwen komen niku musi anake kethek. Jenenge sapa? Elek. Jaluk 5.000. Kok kaya kethek. Ayo. Pitalele. Kis tangane odel. Tangane
utel jaluk mangewu utel ayo jupuk selak ilang sarang hiung Wesek. Aku 1000 kon ngene-ngene. sarang hiung kandange sapa kandange Mas Aldi enggon Mas Aldi manuke mabur mak kadang manuke mabur Manuke ala manuke mentanane manuke dadah bengok ambane so wis tengok dimek malah durung jebolane nganggo rasa ngising Anak buah iki yo. Anak buah. iya bar aku tak nyanyi yo Ya, apa? Raga kancak dimulai. kasunyatan iya kowe apa Kasunyatan yo. mana ya siap kowe Aku bawane. iya kecil kowe ning kene kecil Baik, satu tampilkan. kok orang mau munggah oh iya Baik, kita artisnya kita yang kondang juga kalau tentunya pakai jam warnanya kuning. Ternyata ini telek. dan juga ada laba-labanya semua malah nempel neng kene Jancuk iki. apa matur suwun ala ibu ning HP ne rada ngece di HP ne lho nyengingi huntune HP ne nyengingi huntune lho ya ampun tok Ya, baik kasih. Baik, yang satu ini dengan artis kita. Oh, yang artis ini terasa agak batu. Karena tadi di belakang sana menguntal tekek. Ya nggak apa-apa. Ya baik. Ya yuk. Yuk bersama Mbak Kamogo. Kowe wis saya. Ya. Joget yo. Logo. Raga kang kajirat tresno litali ing jiwa. Aku ana sing guyu ora nganu ya. Lho guyu aku nyanyi mesti kono. iya Kae lho sing topi. Iya. Ya juk kowe wae Des. ya Raga kang kajirat tresno dinali-tali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik sentuh hadirnya untuk Badaya ada kasunyatan yuk bersama teman kita semuanya yuk semoga tumplak angkat cangkem sih aku ya Tangkeme kono sik. ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumaning wong liya ngapura nanaku yen ninggal sliramu nanging atiku wis tutuemu Gusti tansah krungu apa payunanmu muga kowe enggal ento kanthi
atiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa apa saning kembang makarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresna ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti iso ngilake aku sumpanding wong liya Allah, udah ketemu ya aku wis dobo ikhlas nanging ngapot tak lakoni nopo kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya uranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku ati durung lila kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni cukup laleno timbang atimu lara harga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngalekne aku sumanding wong liya aku lan kowe kepisake tresna Aku mrongos ning iso nyanyi. aku nek nyuling iso ora ngandel mikir iku ukara apa meneh iki ceritane Nggih, demikian tadi Andes Ganong sekarang mau nyuling kepiye? Kuwi model apa? Hah? Model apa? banyak Oh, banyak. hantu Ngono kuwi. Oh, hantu. Oh. Oh, ula. kudu diku bapak itu jebule ra iso Oh iya, ya. aku yo paling penak tukang bakul soring manjing ini karo kepiye? matane ngono kabeh Oh. pisu Yuk. Di lakoni sik. maju rono kae Pak Bapak. Lengan mainku aja padha guyu. Aja padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angin sini sini mondake tok untumu. Uri busibu delengan mainku nganggo montolan kaya susure iku abang menger kaya livene mbokmu lagu penting kaya singgah boyotmu Pak Bapak
delengan mainku aja padha guyu aja padha guyu aku iki main ora lucu angin sini mundhak ketok untumu ore busibu delengan mainku nganggo montolan kaya susure ibu abang menger kaya libane mbokmu lagu pencet kaya simbah buyutmu Adep-adepan. Adep-adepan. Tan lekong tak jak liyahu kotan sukun sauke sau kahun ahula ang singsong sona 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 Pici cangkop beta ua uwe tahu tempe ora enak turu dewe ra kepenak ang singsong sona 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 ang singsong Tan yo tong tali mongso Tuhan minta kerjanya jahit cakong esek Sedaya pamresa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amesani kesenian monol wonten ing dalu niki rame critane anggene peperangan ana sing kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kepang para pamresa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng amesani kesenian monol wonten ing dalu niki critane anggone peperangan ora kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kepang sompret kempul ngungkul kendaria ketipung simbal ponang apa anyang-anyangan kaya wong bar supit Aki tadi telu pilih jeblok ora kuwi oh tadi Slompret kempul ngungkung kendang yala ketipung kimal ponang loro salendro slompret belok jaran ke panggung kelang mora ing ikut macan megap bujangkan long kalian reok pustaka kagemban reok tanyata gawe kumbira tawang angukutane gunung lawu tepegan pariwisata dina minggu muda-mudi sesanja kali ngombang kali kroco kada sewu cecel kang padha lumaku
Jawil jinawil karo wis sembuyu Kemping tawang mangu indah Mas aja di leroi Mas aja di poyoi Kalau hutan sati esembi Tinggal aku kudu ngerti coro Ojo ditinggal kadipaten ke timur Esok yen keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu Oi Sikro nayaka angayai karya pakaryan ing raja kumreka sengkut tantu tali wanda manunggal setya Dampya tinana Sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka ayang karya pakaryan ing praja kumrega sengkut sancut tali wanda manunggal setya dampya dina nasri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha ramunya sang nata sajuru-juru kayai karya Wes. Iya wes. Kok sik ling ngamen sekirane wis kena gitu bubur wis wae. Kayak nah ya Allah. Kuwi ibune nganteni kudu sungkem kowe. Kudu sungkem lho, Des. Nyun matur suwun, Bu. Nggih. Mugi-mugi sehat terus ya. Wes, bro, santai dhewe di nganoke Andes gitu bubur. Yo, kayak. Des, kene. Kayak. Oh. Ya.
Des. Kajeng nyepur. Kajeng nyepur, Des. Ayo Des. Nah, kajeng nyepur. Wah, kocok aja mlumpat. Katek. Nah. Iya sik, bar iki joget. Yo Des, bar iki joget, Des. Iya. Alah ya wong aku ki mek nyanyi. Sing sabar lah. Heeh. Wes, tak video tak wehke sing omah lho. Nah. Keke bocil-bocil. Nah, oke. Ya. Des. Ya. Ya, wes. Kepiye? Oh, cemburi. Wah, cemburi ki. Weh, dian. Awas, yo saka jaluk. Yo tinggal Bali wis nanggap Andes dhewe. Yo Bali yo. Ya wes. Yo. Sampai. Put. Duit-duitan. Duit palsu jebule. Duit-duitan. Des. Kakek kidul. Yo sik. Kok kon salto kakek kidul kakek. Iso kakek. Kayak salto sik. Kon salto pisan rono njuk kae jiko. Wis aku dingo. Yo. Wis rasane yo di. Tak du. Oh iya. Yo, wis pindu wae kae jaluk. Ya. Alon. Modar Des. Alon. Nah, Ning sisih kidul tanah Jawa tumunge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah rana Jawa kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi sisiane pasuryan dewa ra ana tandinge. Matur sembah nuwun bagi teman-teman kita semuanya, bos-bos penyanyi luar biasa dan juga bersama Setia Rimba Indonesia. Berikan tepuk tangan bola. Nantinya pasti ada 2 babak lagi tari putra juga dan ada apa kewan-kewan. Coba kon aku semplak jibirku. Ya, oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi. Ana kupat janure tua, nyuwun lepat, nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis selak dipunggoni tukang bubur. wis rasa tabui. Nggih, matur suwun kadang-kadang kula lan khususé Mas Andes kalian Cakelep.